Selamat pagi. Nggih, pagi. Dengan Bapak Bagus Sajiwo. iki keluhane jenengan. Ora patek doyan madang, Bu. Nek bengi ora iso turu, mergo bendina Senin sampai Sabtu diburu-buru utang. Ayeme nek dina Minggu tok. Ane Bapak aja utang-utangan. Lah piye ora duwe ya utang? Lah nek aku duwe ora utang, Bu. Niki sepertinya jenengan gejala kebulet utang sampai bulet-bulet nih. Lah piye, Bu? Ana solusine apa ora? Wonten 3 solusine. Iya, kok akeh men, Bu. Apa wae kuwi? Sing pertama niki jenengan golek tunggal sing lemu. Lah kena apa, Bu, kok pilih sing lemu? Soale setan sakniki niku mboten doyan kali sing turu-turu, doyan sing berbagi. Walah ngono. Tapi ora cocok aku. Sing nomor loro apa, Bu? Sing kedua, jenengan ternak tuyul. Lah iki rada ruwet. Lah ternak tuyul wae itu ngemi Ibu. Lah aku ora duwe mie. Terus piye? Sing saged dimiki kali susu SGM, sing murah-murah mawon, kan sing larang-larang mboten wonten batine. Lah iki piye model anyar iki. Isih gak cocok, Bu. Sing nomor 3. Sing ketiga, iki jenengan rabi paling rondo, Lah iki rada cocok. rondo sing tuwa-tuwa. Lah rondo tuwa iki apa sing dipangan? Ora wis kotot. Sampun sukani kita mrongkat. Wah, salah alamat lek tekok iki. Karepe golek ati padang malah tambah peteng. Lho, kok jaran ini? Semoga lekas sembuh dari berdeknya dan tambah pedotnya nggih. Atur suwun. Sembuh apa? Ya tambah koplak kuwi. Ya,